nomadas. Ik wil kletteren allemaal omhoog, kijk eens. Itu kletteren nih, jatuh semua. Apa? Down ya, mas. The head of kletteren. Kayak allemaal orang dile. Tino nile. Ya. Kayak kesanu allemaal de kanten. Kletteren. Artinya dedaunan sudah jatuh semua, lihat. Wow. Ini musim gugur soalnya ya. Lucu ya musim gugur. Itu ada sing green, Iwan Green. Ada sing wis gondol. Iku gondol wisan mas. Gondol pacul. Terus iku wis koneng, ngono iku wis karek nunggu rontoke iki ya, sing wit gedhe-gedhe. Wite kawedhe temen iki ya. Kayak nek musim panas kan. Biyen kan Belanda sing nanam iku ya. Pohon-pohon di tepi jalan. Dhe'e dhewe yo ngene yo anancenan. Dhe'e ngecakno nang negarane dhewe. Dijak nobien pas jajah awak dhewe koyo tapi awak dhewe gurung lahir ya. Bojoku ya gurung lahir. Pas penjajahan iku. Awak dhewe kan generasi muda ya. Artine kita wis gak uman. Wong tahun 45 iku. Merdeka. Iya. Tapi saiki ya wis sapi. Aku sing jajah Belanda saiki. Tak jajah mas. Negoromu. Negoromu saiki musim gugur ngene aku kadhemen mas. Rontok kabeh ya. Suwepi kota kampen rek, kota kecil ngene iki. Wonge padha ndelik nang jero omah. Iya. Pasar mah yo sepi gak tak soting. Wadem tanganku lho. Kaya anu stuck gak iso open fingeriku kaya stuck akhirnya ngene iki ae nduk ngene iku daun-daun ya iku mbae masku dikubur nang mburine iku kuburan re kono mah ngono ya kari cabang-cabang itu cuabang itu kaya nang negeri dongeng ya kok ada ambulans oh tutup. Pengen ane ono tabrakan sana re ambulans musuh arek cilik-cilik 15-16 gaya mobile ibu lo ketabrak ambulans remaja 15-16 tahun si cilik-cilik ya. Si nyoper ya si umur 16 akhirnya mati telu
sing papat luka parah digawa nang rumah sakit mbungku beritae opo bayi-bayi nyopir ugal-ugalan yo 15-16 lo bayi sian Joko stop kontak kunci mamae terus sampe kancane 6 ono sing ulang tahun jare lah ya tapi ketabrak ambulans kok iso ya sano untung anakku gak tahu melo nang omah anakku iku oh ya keran Van de Man aku nerono bojoku ngomong iyo enak aman anakku iku remaja tapi yo anu sembok-bok senengane ndok oma main game ono seneng ngewangi aku gawe opo masa lucu soale setengah Jawa dadi areke ku api apian gak ugal-ugalan iku wis kate teko aku ndok kono ya. Iki omahku nduk kene sing ngarepe ana wit kersen iki. Kersen londo. Kapan iku guruku bahasa Inggris takon. Iku wit opo sih wit kersen iku? Tapi wis rontok, gak gembel godhonge. Ya wis ya, kapan-kapan lagi. Sampai jumpa lagi. Tot ziens, bye bye.